wis wayahe esuk jagone kloro rame suarane bating gemrosyo aduh senenge sedulur tani bebarengan padha nandur pari srengenge nyunan ulon parane manuk ing oceh ana wit-witan pati jemu wit suarane katon asri donya saisine iki ana arek kapatek ganteng kulitane cah ya rada ireng oleh joget tak delok sampe meden tibake yen tau kendeng jos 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 yo jos jos lah jos jos oke jos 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 Pawanjake Surya ndoglok tok. Doglok ya apa sih? Badokane rong bodak. Ayo Dron, ayo kecapan apa iku? Ayo. Ayo kecapan kono. Aja ngeni yoga, aja ngeni panja. Ngene panja apane? Yoga panja iku bojone dagelan. Bojone dagelan padha lanang ya bojo sih Gusun Gus. Gak bojo rumah tangga, tapi bojo nyambut gawe. Supi ya ndelok-ndelok ta. Apa? Lek kon kok enak-enak nabi aku kok gak enake lho. Panjak kendang ya kok ganteng ngono. Peraene wis cuwilik, ireng. Kaya gorengan lentu gosong lho ri. Lho, Uang kok uwange sing dadi selae. selae apane? Kaya ngene iki. Aku lagi ditutno karo Cak Kasri. Iya. Lho, Cek Ari. Ciri. Kiri ayo. Tantung dong, cek ayo. Enak toh? Lho. Enak. Kepingin kon Coba aku kepilih ya Agus e. Kono tak icai tenggokmu bongko kono lho Ri. Nabi aku iki wis suwe gak ketemu kon. Gak ketemu aku. Jane awakmu saiki ku manggon nduk endi sene? Oh, kon kepengin betul omahku. Nang omahmu iku sing lawas yo gak ono. Gak ono omah. Lho kok Lah saiki lho kon iku ono endi? aku saiki ta Iya. ono Lamongan. Nyambut gawe nduk kon. Iga Ala apa? rabi. Lho dagelan yo rabian gini. Rabi. Rabi. Berarti kon saiki manggonmu ono Lamongan. Lho iga Lho, ono ora duyo sih. Ono Jombang. oh, kon nyambut gawe nduk Jombang ngono ya. Lho iga Ala apa? rabi. Lah bojomu sing Lamongan. Tak pegat. Apa nek Gak enak peluas.
Gak enak ya maksudnya. Gak enak masake, Gus. Oh. Bos awak dhewe bendina karipan ya mesti dimasakno jangan asem ae. Bendina jangan asem awak kekecutan aku. Jadi saiki kon manggonmu nggone Jombang. Lho Iga, Nang ndi? ana Mojokerto. Nyambut gawe nduk Mojokerto. Lho Iga, Lah apa? rabi Lah bojomu sing Jombang tak tinggal apa nek ngeselong. ngeslong ya? Nembek dhuwit lho enteki. Tak kei dhuwit piro mesti entek. Ngono ya. Iya iya. Jadi saiki kon niku manggon nggone Mojokerto. Mojokerto nggone karya baru. Nek ngono mben aku tak dolen nang omahmu. Lha apa? Cek ro bojomu sing saiki. Lho, aja rono, Gus. Apa? Bojoku kan omah. Andi. Bojoku ana rumah sakit. Lara apa nek? Meteng. Lah wong meteng mari kontrol terus mulih. Lho Iga, kate babaran kok. Lah kok gak kok tunggu? Gendeng nunggoe wong babaran gak metu lah urusane kuno ta. Lah apa aku nunggoe wong babaran iku? Ana lho wong lanang kok iso kaya ngono iku. Lah salahe Bojo, wong wedok. Nek kate babaran. Iya. Ya. Iya. Nek katene uwak. Iku nyekeli tangane sing lanang, nyekeli tangane bojone. Atine gedhe. Masih gak nyekel tangane silane nyekel meja kate lapo. Kon lapo kon kaji ngurusi wong babaran iku. Bamet tuh gak metu larusane kuno salah kate meteng. Lah kene apa kok meteng? Lha mergo wedok. Lah kene apa kok wedok? Ya mergo bobot. Lah kene apa kok bobot? Mergo ana gelungane. Apa sebabnya ana gelungane? Wedok. Gak iso kon. Kon iku. Tanggung jawab apa sih gak kok tunggu? Aku nunggoe wong babaran. Bayi lahir procot bidan teko nagih biaya apa tak gawe bayar. Oh. Ngrasakno bayar bayi, bayar bangsa reahe gak entos adake. Jadi masalahnya kon gak duwe biaya. Iya. Mulane kon gak tunggu ya ana kono. Kan rumah sakit. Rumah sakit endi nek? Gatul, idek. Wis pirang dina ana kono iki? Kira-kira ana wis seminggu. Durung babaran. Durung babaran. Iku ngenteni kon. Ngenteni lapo ngenteni aku lu metu kare ngenteni metu dhewe kate lapo. Wah ya, kate nggawa HP, walah ngebel begenggek. Menengo. Wah. Waalaikumsalam. Waduh. Nggih, Pak. Ya. Saya Gus Kuprit. Betul. Yo. Ya, dari mana ini? Rumah sakit Gatul. Loh, patenono Gus, patenono. Patenono. Patenono lah apa kok? Iku gatule iku mah lho. Lha iya nek gak kanca aku wong sing dinas lho kono iku. Iya, tapi gatule iku lho. Iya, Pak. Ya, oh Dokter Wendy. Oh Dokter Wendy, nggih. Ya saya Gus Kuprit temannya Mas Jonet. Nggih? Ada kabar, Pak? Kabar. Alhamdulillah. Bojomu wis babaran. Wis babaran alhamdulillah Gus, saya tak tunggoki metu dhewe. Iya, kalau kali pinter bayine. Iya, Pak, alhamdulillah. Lah, terus Gus, apa? takono babaran iku lanang apa wedok? Pak, bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Lanang. Lanang alhamdulillah Gus, kae jam-jam di anak lanang. Terus takono bobote piro, Gus? Iya, Pak. Waktu lahir itu beratnya bayi berapa? Ya ngono cek paham, Gus. Hah? 12 kilo. 12 kilo. Iku bayi apa nimbang beras? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Terus takono panjangnya berapa? Cek paham aku iki. Ya terus panjangnya, Pak, berapa, Pak? Iya. Hah? 1,5 meter. 1,5 meter. Iku bayi apa ulo? Ya mbone wong doktere ngomong ngono. Waktu bapare mang normal apa enggak lho. Oh iya, Pak. Informasi ya, Pak. Waktu melahirkan itu istrinya Mas Jonet. Iya ngono, Gus. Itu lahirnya normal apa operasi, Pak? Yang ngono, Gus. Normal. Waduh, nek normal susah aku. Alah, apa nek Bobotnya 12 kilo apane gak embonge bejat. kok embonge bejat wae. Terus operasi apa gak, Gus? Pak,
Kalau beratnya 12 kilo. Yang ngono. Panjangnya 1,5 meter, Pak. Iya, yang ngono. Itu setelah melahirkan itu kan ada operasi kecil ya, Pak? Iya. Oh, dijahit ya? Dijahit, dijahit. Nek dijahit, Nek. Dijahit. Waran doktere, Gus. Iya. Ojo le jahit kabeh. Terus Aku kok nyangai tuwi iki. oh iya, Pak. Ini pesannya suaminya, Pak. Kalau jahit, nggih, empun sampean jahit kabeh. Nggih, sampean ngengei sak janggel lah. Sajangkel. Apa? Ki ngeleng ngorong-ngorong. Iya, terus Pak, ini biayanya berapa, Pak? Iya, yang Oh, 6 juta. piro? 6 juta. Jambombo. Lho Kang Bombo ya, 6 nggih. juta ke coba arep bayi listrik 3 wulan jatah bayar. Nek Bayi apa? kok nek sampe gak duwe-duwe, gak iso nebus bayimu Iya, nang rumah sakit. iya. Anakmu bojomu disanderah gak oleh mulih. Gak boleh 10 tahun gak getun. Pas windu ya gak getun malah enak aku gak ngingoni. Ya oh, kok iso ana wong lanang kok. Pak, ini Pak, gini Pak. Ini suaminya lepas tangan, Pak. Enggak tanggung jawab. Saya sebagai temannya, Pak. Isin aku, Nek. Ya gak ngono kok bareng lah kok nyuri babaran iku. Oke, Pak. Saya yang tanggung, Pak. 6 juta. Iya. Mohon dikirim nomor rekening. Nanti saya transfer liwat bank Bumi Tak Berdaya. Bumi tak berdaya lah gak kokil. Iku bankku dhewe. Oh. Ya, Pak. Secepatnya ya, Pak. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih. Waalaikumsalam. Ya Wis. Ya gak apa-apa bayar-bayaran wis. 6 juta kok bayar. Anakku mulai, bojoku mulai langsung kopek. Perlu kaji ngepekan. Kono aja ngono kon dorong-dorong seujan. Ya, Aku kan udan ngono. nolong kon. Ya, nolong Mulane betul. kon nek gak duwe-duwe. Nah, Persiapan gawe anak iku nek kare babaran. iya. Kurang sak wulan babaran. Resepe mbah iku gawin. Apa? Bojoku Iya. bobot 8 bulan kurang sak bulan. Iya. Masalah. Bendina dikeki mangan welut. Hubungannya apa kalau taruh meteng itu? Welut iku lah lunyu. Lunyu. Le bojoku babaran Iya. gangsar. Oh, iya. Cak wetengku selendam-selendam lungguh Dik. Iya. Langsung kerucut. Gangsar. Dasar ya. Metune gangsar. Dasar. Nyekel angel. Wah, Lunyu e. Kon padha karo ngirim aku, Gus. Apa? Aku yang ngono. Mbahku ben yang ngono. Nek bojomu apa jenenge bobotane wis tuwa, kate babaran. Iya. Sing gelek nguntali keong. Yo temen yo iku. Sik. Apa hubungane wong bobot karo mangan keong? Lho keonge lah ana omahe ya. Iya. Jerone lah ana wonge ya. Keonge ana wonge nek kadabapi gak gelem metu. Nek angel metu, Dabapi. Oh. terus bojomu kena apa? Bojoku pelilat-pelilit. Dadi kok pakani tau untal keong tau Kurang saulan niku. Kurang saulan iki kagek nguntal keong entek rong tomblok. terus bareng ngono. Barang mari uga pelilat-pelilit. Dek kan iku lha badhe metu loro Mas. Angin babaran. Angel babarane. Ini ya dek lu bisa di kursi ngono iku. Iya. Tak debuk ngarep aku ya. Baru tak buka aku ya roh ya. Bareng mari tak delok ngene. Meneng ayo. Bareng tak delok ndase metu, Bos. Bareng tak delok ngene balik maneh. Angel. Lho wis mbak. Langsung? Bareng langsung tak abapi. Langsung brosot, Bos. Metu. Aku dijajal sama goblok. Alhamdulillah. Iya. Wis ngene. Aku gak apa-apa nek. Iya, 6 juta kanggo keluargamu. Heeh. Wong keluargamu ya keluarga. Iya. Merdeka! Merdeka! Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, aku baru mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Oh, aku rindu
sembarang ruji, nek ruji rupane ireng. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji rupane ganteng. Sembarang dompet, dompet munu rupane ireng. Ini jonet bukan sembarang jonet, jonet munu Tahu gendeng. gendeng matamu. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyilah. Katakan padanya, aku rindu. Ono pari bukan sembarang pari, nek pari no tengah sawah. Iki aji bukan sembarang aji, nek aji mantune lurah. Oh, aku rindu. Katakan padanya, aku rindu. Oh burung nyanyikanlah. Katakan padanya, aku rindu. Nek nang Kudus duduk sekudus, nang Kudus tuku roti. Ini Agus bukan sembarang Agus, lah nek Agus juragan sapi. Oh, aku rindu. Katakan padanya aku rindu. Oh burung nyanyilah. Katakan padanya aku rindu. Ini karet bukan sengkaret. Karet munu cuma me papat. Ini jonet bukan sembarang jonet. Jonet munu Kate sekarat. karet matamu kuno. Kancane bukan sekarat. Ngono kok pure. Si, Nggih. Lho. Ojo kacamataan iki. Lho kawin lho Kak. Kawin lho gak apa-apa. Gak apa-apa. Mari beneran kemari awakmu rek. Iya iya. Wak polo dinane iki slametan. Iya iya. Gawe tumpeng. Terus Iwake panggang ayam. Lah mulan nang dikongkon metu awakmu perlu dikongkon undang-undang. Ngomong ngene. Sik. Kontak kongkon undang-undang Agus karo Aji lho. sing diundang. Iya. Lah iki jonet
Jane gak. Wis marah aku. Pak Kolo, Sik. Kone undang-undang jone to aja dijak sebab ngrangsang. Ya wis, iku amanah. Iya, Amanah teko Pak Polo. Lah. Oke, matur nuwun, Sek. Iya. Berarti mangane panggang ayam petik putih mulus ya? Kak. Iya. Ya wis pokoke panggang ayam. Panggang Ya ayam. ya ya. Rungono. Hmm. Nek wong gak dijak tenduren, Gak diundang. adek moro berarti rai gedek. Ya iyalah. Rai gedek kamu Ya nek. iya. Ah wong ya iki padha ae. Wong nek Iya. gak tau undang-undang akhirnya ya gak diundang. Iya ta? Ya. Iki Gak tahu serawung. wong undang-undang yo manganan. Iya. Iya ta? Iya. Amal. Ya iya. Wong nek gak tau amal ya ngene gak diundang. Lah mulane saiki ayo mrono. Ya ya. Oh ya wis ayo. Gak diundang mikir oh. Wah, makin. Aja melo lho kono, kok aja sini-sini kon melo. Melo awas, Bos. Ayo. Kon katik wani moro rai gedek. Yo. Wong niku ira kurang amale yo ngene iki. Apa kon? Rasani kon. Sing rasane matamu kuno. Wong kon gak diundang kok kate melo lho. Sing melo sapa? Lah kon kok mlaku rene? Lho liwat tok kok gak ora sih. Nggonmu tok ayo. Ayo. Kok rasani mana kon? Kok sapu sepatu gopo kok tuh. Anggite getun ngono bae aku. Tundang bayan atau bayan mung mleki ya kok. Ayo, wong slametan iki lho, tumpenge sak lepek. Kadhe iwake panggang ayam petik tas netes dibelah. Sing diundang tanggane tredhek tak itu wong 26. Lho wayahe mangan dondom petik panggang ayam dauklek-uklek dudu pitik sing cuklek. Drijine sing ngedum sing cuklek. Jongor kon mari ngono rumah sakit. Gak mikir arek-arek, sing penting mikir awakku dhewe. Awak dhewe seger waras panjang umur golek sandang pangan gampang. Lah ngene iki awak dhewe nuruti arek-arek. Lah apa kono kursulo kok dhewe. Net, Lapo? tak sawang lawakmu teko doan kok iso ngomongi jene iku lho. Iya. Di sawang wong iku sing ngeru sing garo kalo jonet gendeng. Oh, tak pikir-pikir Ya. bener omonganmu Kri. Ya, Wong Nek. ngomong ijen do embong tanpa rewang kaya wong gendeng. Lah. Dupine wong loro musyawarah kok utawa ngono. rundingan. Oh iya, Kri. Ya apa Net? Kebeneran. Ya maksudmu? Iya. Dina iki bengi iki aku dolekno wong wedok sebab aku wis pegatan karo Rika. Lho, awakmu wis pegatan Berika. Iya. Temenan. Iya. Lho, aku ya gelem-gelem ae Net. Iya. Masalah iku awak dhewe eling-eling kanca. Iya. Tapi aku ya njaluk sumpahmu Net. Gendeng ah. Lho, lah ngapa Kemen-kemen aku sumpah karo bojoku lha apa sumpah karo awakmu? Maksudku gak sumpah nggone kau Beneran. ngono gak. Nah. Maksudku sumpah saumpama aku oleh arek wedok. Arek wedok. Terus awakmu nolak. Nolak. Aku termasuk izin karo singgalen arek wedok. Dicilatu arek wedok. Dicilatu. Gak liwat awakmu nggo arek wedok cono aku. Lah. Tak tolak ngono. Angin tumplen blek dadi situ. Yo kabeh bongko Net. Ku kabeh mata ya. Mate kabeh. Ono kilap blap ceyer Klepek-klepek kosong kosong mate. mate. Ah iku ya. Iya. Wis, masalah iku tak galekno. Oh. Enteno nang warung Hartati. Tak enteni kok jane warung ya. Iya. Warung Hartati. Iya. Iya. Temen. Iya. Kone mlen janji klepek-klepek gosong bongko kon. Apa omong kebenaran aku ya wis janjian. Gak apa-apa, pokoknya sing penting awak dhewe oleh hasil. Ya beres mangan. Gak apa-apa. Ya iya. Gak rugi, sing penting hasil ben dina wis oleh kaya. Masalah domel. Wis tak ngomong dhewe. Ya gak ngomong dhewe, aku lho arep-arep peno yu. Sakjane kon sanggup tagak sih. Lho, sing wingi Gak sanggup ngomong. Ya ngomong sanggup aku ku sanggup. Lah apa sih gak sanggup? Lah sanggup nyata endi? Lho, gampang wis oleh aku. Oleh. Wis oleh. Ya wis oleh. Ya wis. Wis oleh. Oleh piro nek? Situ. Siji. Lah kok mesti siji? Nang pira? Ya 12 rek. Gendeng ah. Situ gur karo ngentekno kok iso 12 lho. Diapa 12 iku? Ditimbun. Ditimbun.
Ya gatimu madani pencit ya ditimbung gone kulkas. Kok siapa wis saleh temen ta? Wis oleh. Lah ndi lho? Lho. Wis oleh. Pernah magali liwat ngene warungku mantah. Warunge Hartini. Iya. Wah, arekmu tak kongkon mangan dhisik. Oh, arek sing mangan wah. Iya, yen durung mangan, kita esuk durung mangan arek iku. Kaliren ben. Kaliren. Iya kaliren. Ayo ben nek mangan sampe gak tolek-tolek. Lah mangkane iku aku wis nuruti karepno. Iya. Arek iku meng Iya, aku wanteng ireng Mas. Wah, ya iku. Sampeyan lak seneng sih. seneng Iya. Pri. Wis ta Iya. aja kuwatir. Kak. Kon nek gawe seneng atiku. Kon tak jak piknik sak anak bojomu. Oh, termasuk aku pernah jak piknik. Nyewa montore Bucari. Montor ciri lho. Apa? Ciri. Iku kudu ciri. Ceri. Lah iya ya. Lah iya iku ceri dudu ciri ku. Dile ta. Ya gak dileleke biyen yo ciri. Aja kuwatir. Gak kuwatir aku. Masih aku yo tetep eling barek awak. Ya iya. Wah, jelas persene. Ya iyalah. Oh. Aku nek ambek awakmu gak isanan, Ya Gri. iya. Kaisanan sing aku iso nuruti ya. Kutik. Apa utik-utik iku lho? Wong Ngitung ngitung duwe kok utak-utik iku lho. hitung duit saking akeh, Gri. Siji. Loro. Lho. Wah. Suaramu kekecen. Oh mari siji. Iso telu. Papat. Lah yang ngono. 5. Oh, balik maneh. Gri, Ya. iki kanggo bojomu. Oh iya kanggo bojoku. Iki kanggo anakmu. Oh anakku ya. Iki kanggo awakmu. Oh kanggo aku dhewe ya. Lho. Tak belas. Ya. Atur suwun. Lah apa? Kowe yo sewu Gri. Yo pira? Sewu gitu kok. Penongi tak kandhani yo. Wingi lho tanggoku lho sebelahe ngene Jarata. Ngelungi dhuwit dijaluk timbulin sakmu mene kon. Timbulin sakmene. Wis kasih dol. Gak apa-apa. Nek timbelen mah wis ya, trimon aku. Iya. Aku ikhlas. Ancine aku nek tok gawe seneng aku Iya. yo melok seneng Gri, iso Iya. nuruti atiku. Ya gak apa-apa yen wis peno tak senengno. Terus Deren kono, tak jeluki arek. Tak jeluki. temen tak. Iya, meja kono. Alah, mlakune koyo garangan. Gampang. Gelek penggaweane gampang. Kri, Lah apa? gopo kabeh. Lah apa nek gopo sih? Tes durung tak ombe. Iya. Mangan durung tek. Durung tak bayar kok ceplok-ceplok drono Hartini sih. Aku malah wis ngomong, "Kri aku golekno arek wedok." Iya. Wis oleh rek. Wis oleh, ya? Lho ya wis oleh. Endi wong iki? Endi? Lho. Wong wong endi? Iku lho. Endi? Iku lho. Jaran. Kri, Apa? kok niku gak melek aku. Lah apa sih gak melek iku sih? Lah wong kaya ngene kok dudono aku iki lho. Terus, Wong e jare wayu iki lho penane potongane kaya umure 17 tahun. 17 tahun diwali ah. Wong pantarane entek 1000-ne. Kok iso duwe arek ngono. Aku tak boleh balik mo. Balik mendung peteng duwer, klepek gosong. Gak ngono kasih Gak apa-apa, aku gak apa-apa mulia, gak apa-apa. Masya Allah. Apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Iku mau rek mari cemplung nguli wae. Ora tau kenalane wong lanang dadi yang gemeter. Soale ngene iki, piye ta? Gemeter.
Gak gemeter goblok. Lah apa? Aku durung tau kenal karo arek iku. Durung weruh karo arek iku. Iya. Aku kepengin kenalan ngono. Loh, kepengin kenalan ta? Iya. Ya kenal ono. Kenalan. Iya. Arek iku mrene. Nami aku ya gak enak sih. Nah, arek iku kenalan ono awakmu jelas arek grogi. Grogi sih ya. Iya, gak iso ngomong. Kita tinggal dulu ya. Gak iso mulih. Ya pamit ono. Monggo tante. Monggo tante. Adem-adem ngeloni kene atok ngeloni gedang. Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah sama mana arek iki? Durung. Lah awak dhewe sama men dikersane karo sing kuwasa lho. Terus awak dhewe budal bowo karo nang terep karo arek iki. Ya sak terep biar kabeh. Tajak mulih tonggo kirap-kirap. Wis sing enak kata jak mulih kata jak bowo. Tajake nang pasar ndawar tak gadekne sak payu-payune. Brek! Wah tak senggrange sing nang bongko kok. Tak takoni. Ya apa rasane mau duduk sepatu? Aku ya seneng. Seneng. Ya ayo nang mburi ngono tak pecok. Ayo domong apa karo mukri kok gak ngomong tak pateni lho kene konco. Aku jere sampean jange ngerabi aku. Tak aku ngono wong wedok. Nek wong lanang seneng, aku ya tresno ngono lho, Mas. Kok iso ngasil. Ngasil bekas sepeda gamput. Kok nek iso ngarani, ono tak pateni. Lah ya bener sih. Mas kok ngasil. Lah ya wis wajibe nek wong wedok iku tresno karo wong lanang. Nek Ngono lho, Mas. ngas maneh. Weh, tak takoni kon. Randu kon itu gepuk-gepuk nang wite randu ngono. Aja murmure enggak? Tak takoni, umur-umurmu wis kliwat. Ya, sing kok kenal iki senajan awak dhewe wis tuwa, terus oleh bojo kaya ngene iki lho. Perain wis legrek. Cara gedhek disendek-sendek gedang dirubung rayap. Kon seneng mbek aku? Iya. Kon gelem melok? Gelem ambek bojone kok gak gelem. Nak budal. Nak budal. Ya bareng wong loro sih wong bojone kok. Ya apa? Wong loro. Lah aku mlaku wong loro wae mung seping kene. Ya iya sing ngeru karo rejone mlaku karo wedok bakal bojone. Bar sing karo rejone ngiring garangan. Wis ayo. Kon tak tumpakno kol. Wis. Aku tak ngompreng. Ya apa? Numpak dhewe-dhewe. Numpak dhewe-dhewe. Iya. Ono gak getun. Apa? Nduk kol iku arek joko-joko akeh. Apa? Ben aku diperkosa arek-arek. Gak begetun apa no? Bakon dipecok. Bakon diuklek-uklek aku kagetun nek iso tak dungano nubro. Cuma syaratnya siji. Kone tak jamulih aja pisan-pisan to ngomong nek durung tak takon. Sama durung tak takon kon ngadek ngomong tak papras lambemu. Paham? Budal. Nah budal. Raine blesat kabeh. Apa gak lurus-lurus dedek awak. Gak masalah. Aku mulih wong wedok elek rupane. Jelas Rika muring-muring. Sing penting mulih ngusir Rika. Oke.
bendina mikir bojo. Kate gak dipikir iku bojo. Dipikir iku ya pegel pikirane. Lho, udah kete semangat ya mene gorong mole. Pamite tuku rokok. Apa? Ala arep wedok maneh. Le. Kurang apa bojo aku jek ndolek wong wedok. Ditenono kon katik mule ya. Rika, aja katik digarai, nek kon garai, le metu sungune. Aku iki wong meneng, tapi nek digarai deloken. Tekan dia, ya ini ket mule. Teko randu. Dale apa rado? Dale apa nek rado? Dale apa nek rado? Cocotmu sapa apa? Ngomong bola nang cocote diambak-ambakno. Kon iki menungso ta suliki pabrik kon iki. Ono wong kok. Baren bola nang aja nemen-nemen kon. Kualat. Apa? Kualat. Kualat? Kualat. Panganan apa kualat iku? Apa? Panganan apa? Ya panangan sing kok kecil-kecil. Wong lanang sing gak tau nyabani omah. Ngelokno wong wedok kualat, gak kliru ah. Ya gak aku kliru meneh sapa aku kliru. Ya awakmu sing aja nyocot ae tak biasa pirang kok. Jare tangga-tangga kon teko randu. Sopo ora randu. Tangga-tangga ngomong berarti lek tangga-tangga iki ngonangi. Iya iya njen aku dijak. Ora randu matamu. Aku gak kenal randu aku iki. Gak temen sing kenal mesuru. Padha ae iku dulure. Tanggane ya. Wes, barangan iku wis tak pegat. Mbok ya nyengkre-nyengkre kon ngapa glibet ae go omah. Apa? Nyengkre ya. Nyengkre. Iya nyengkre ya. Riko aja katik ngono. Saiki wong wedok dikon nyengkre-nyengkre. Ilingo wingenane. Apa? Wingenane mulai bengi moro petangkreng. Aku tuh coro metakri. Oh metakri kate nano genteng gale. Ya salahe kon, ono nano genteng rumah-rumah. Saiki wong wedok dikon nyengkre. Wis nilai wis timbangane geger bendino. Geger kurang mangan pantes, geger krono anak pantes. Hei! Apa? Aja katik nyandak anak. Apa? Riko, rabi ambek aku biyen. Lah wis tak warai nek aku iki macet. Maju. Kone ngomong lambemu toton. Majen iku kewan kecil pedhes majen nek wong mandul. Oh, mulan tak wong sing gelak. Sopo nggone tangga-tangga? Sing gelak sapa nggone bubidan? Aku iku wis seru. Nek ekon ket biyen iku gendaan ambek biduan. Aja katik diomong-omongno nek. Aja katik diomong-omongno. Oh, dublek. Bidan, bidan. Bidan ya kok. Lapo bidan bidoan niku? Kliru ah. Kliru. Ala rek aja titik Ya bidan gak ambek titik. biduan ae. Wis ngene wis. Ayo, kesempatan iki ayo. Nyambut jaya mono ya mene cara sila-silae. Jaluk apa kon? Ya, dikayane wedok, dikayane lanang. Jaluk gono gini. Ya iya lah. Jaluk gono gini. Gono peken. Pe- Gini peken aku gak getun. Iya wong gono petor gini setruk. Gono gini. Ya ya wis. Saiki omah gede ya. Magrong-magrong. Omahe sapa? Sama sapa iki? Wong wedok. Ya penal lah wong desa. Pepen niku balik dukuhan matamu. Saiki kendaraan. Iya kendaraan. Masih aku biyen yo melok nyicil. Iya, apa? Kendaraanmu. Fortuner, Bertul. Mobilio. Beliau Portugal. Arema. Mari itu tukaran tak bal-balan. Iku gopeke wong wedok. Iya gak apa-apa wis. Gopekmu ah. Pepen wis cuma kok gowo-gowo kabeh cuma aku ya melok. Ya padha mek goro. Wis ayo saiki lanang. Kae wong lanang. Iya. Saiki Iya. peda ontel.
gledekan. Gawone kutek wong lanang. Ya wis aku budal sama gledek. Wong lanang dipakai gledek. Saiki raja kaya. Iya raja. Masih aku biyen yo melok kangelan, Iya. melok ngarit, Iya mulane punuan. kebo, Ego. sapi, Tapi wedhus, Jos gopeke wong wedok. yang wedok. Saiki gopek wong lanang, Lanang. tikus, Tekus. kala jengking. Gopeke wong Iya lanang. kalau jengkeke gentup lambemu. Ono wong kok wis gak ngurusi donya, wis pepen. Lek wis. Bapak wis pepen. Ya iya, wong iku gopeke wong wedok. Rini yo. Rika tukaran gak mentas ijek. Saya bebekmu. Lah, aja kate bebekmu sitok. Bebekmu 10 gon rene tak kenyak-kenyae ngene. Gak ngono lapor lek garis teko. Ngomong bojomu ngono, Mas. Sapa? Aku bojone. Rini yo. Kon buak aku. Oleh iki. Kiblatmu wis malih akon. Lho, wong iki ngono rong dina kas dipendem nek. Kone ngomong aja angger joplak lambemu kon yo. Mata-mata napa ngene gak wong gak apa-apa. Mendem-mendem napa ngene gak wong apa-apa. Elek-elek iki bekas sinden. Uwe. Sindene Anom Suroto. Uwe. Sindene Wardono. Uwe. Sindene Uwi. Nek suaramu aduh kalah karo iki. Ayo. Delok pacakane. Sinden iku rupane ayu. Pinter gandang, suarane enak. Iku sinden. Ngene iki sinden. Ngene iki sinden. Sing tesen suarane. Suaramu sindene kon. Kepingin ro aku nek iki sinden. Singen iki. Ya ta. Iya sing enak iki sindene kerapyak. Dek jaman Jor kalingan anak lanang. Rene. Kon iku pelakor. Pelakor kon iku. Jane piamono yamene gak tau tukaran ambek aku. Kepethuk ambek kon dadak tukaran ambek aku geger ambek aku. Kon. Kenapa tangan tukluk-tukluk Kaleng nggon. Golek-golek srodong narai pinter ngomong goblok. Kon ya gendaan ambek bojomu. Bodohmu apa? Bon. Rene, gendakmu jagani. Jagane apa? Gak katokan. Jakat. Aduh gak bahaya iki rek. Ini tak kali. Kono gak katokan rek. Lho kari rek. Kari gondi. Nek ngene beca. Beca. Katok. Kadok 10.000 telu. Wis aja digetuni. Engko ayo mel aku nang pasar ndawar tak tukokne katok. Pele kasih. Gendane gak katokan ditukokno katok. Apa nek aku sing katokan kok kon plorot? Kon niku rangkep aja rangkepan. 1 2 cukup ora rangkep sampe 16 ya. Lah dhewe kate lapor-lapor ndolek nggon nggone. Rupane kaya kemayu-kemayu. Wah, Rene mertamu madani sing duwe omah gawe kembang. Alah, kembangmu iku kembang apa? Kembangmu iku ya kembang laran kok lho. Aku kecil dolen aku kembang rek. Kembang kono. Kembang apa? Lah nek aku bungaku
kon ngejak wong wedok rene. Lho, arek wedok tak jak mulai mrene cek turu kene. Apa? Turu kene. Turu kene. Ya iya lah. Turu kene tak obong omah iki. Kok iki ngomong kok iki. Balik turu kene. Ojo kuwi. Nek turu kene jopo ngemahe. Ojo turu kene, ayo turu gerdu ae. Aku mbak apa. Kok ciebe aja. Ya mono ya mene. Aku iki sayang peon. Wis kadung seneng peon. Kok iso peon iku kecantol kok kaya bedes. Peon iku tega tapi aku, Cak. Tega temen tega. Aku lah ya bingung sih. Delok peon iku. Kok iso geles iki. Kok Wes ah. Peon temen seneng wong iki. Nek ngono gorene iku. apa? Iki gorene. Kamelan duwe dijaluk. Kamelan duwe dijaluk. Ayo, ayo. Iki dijaluk Apa sing dijaluk? iki. Kano. Aduh. Aduh. Jaluk. Apa? Biar kamu sakit tak. Iki jange Apa? Entek. Apa? Aku gak arep. Wisan wis gak arep pepen. Aku njaluk fotoku sing nggo dompet. apa? Fotoku muda, cilikanku biyen nggo dompetmu, gorene. Muda. Iya, gorene. Tak obong. Apa? Tak wek-wek. Fotoku mbok abang. Iya. Gak trimo. Kok gak trimo? Lapor polisi. Apa? Gak apa-apa nek dompet gantenono fotoku. Iya tambah rusak tambah. Anggite kayun rupamu. Apa? Didekeki foto. Kan ya kaca. Kan nek gak duwe kaca, mbok omahku ana kaca sak pengadeg. Delokon praenmu iku kaya apa? Lho alah, lah aku bendino aku lepas aku ki. Rumangsamu. Saling aku dalam pasar. Ayo. Apa sip. Aku ngelpon wae. Ngelpon arek wedok. Kudune awak dhewe lapor nggone Pak RT, Pak RW. Ya sepuran sing akeh rek. Saya awak dhewe nggo mulih wedok guys, sak sempat awak dhewe laporan nggone Pak RT. Lah terus iki bekakas iki kok apakno? Lah iki mang jatah obong emang. Kok bekakas. Wis ngene ae. Iya. Aku ambek arek-arek mang dikontak pas. Oh iya. Timbangane peno iku kok geger barek bojo. Iya. Lah iki tak tekani ambek arek-arek. Oh ngono. Lah nek ngono rek ya wis iki gak sida aku. Tak olehno mukri. Ya keri. Lho iya keri. Apa-apa kuwi. Enak si lanang kaya wedok kaya keblok, sing lanang kaya kares. Wes ayo. Gak terima tamu kon tanggal 23 duwe kabeh. Ya wes ayo Gus, ayo. Wis, timbangane turu sore-sore. Iya. Ayo nang skipping. Skriping. Dalam rangka kita memeriahkan Hari Kemerdekaan RI yang ke-81. Satu. Warga Skipping nekakno yaiku teater konvensional. Yaiku Ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur. Halo.